Suster, Bruder, Bapak Ibu, para kadang, para putra ingkang kinasih Gusti, saha tansah tresnani Gusti, sugeng sonten lan berkah dalem. Sugeng rawuh wonten ing papan peziarahan Gua Maria Ratu Perdamaian Sendang Jatiningsih. Lan salam sehat kagem kita sedaya. Ing sonten menika kita sesarengan wonten ing papan menika badhe mangayu bagya griyakaken Romo Andreas Suwono Niti Prawiro CSSR anggenipun gesang membihara minangka pangoning umat sampun gangsal windu utawi kawan dasa taun. Ing samangke kanthi bojana Ekaristi. Perlu kita aturaken bilih wonten ing bojana Ekaristi sonten menika ing samangke badhe dipun wontenaken kolekte kalih cacahipun. Ingkang kapisan menika kolekte kagem pengembangan lan perawatan Gua Maria Ratu Perdamaian Sendang Jatiningsih. Ingkang kaperangan kaping kalih menika kagem pengembangan belajar mengajar SD Kanisius Ngapak Kalih Pingitan ingkang ing sonten menika minangka para putra minangka pangrawitipun iringan kur saking Dionysius Pingitan. Pramila ing samangke sampun wonten stiker utawi labelipun ingkang kagem SD Kanisius Ngapak Kalih. Pramila saking menika nyuwun kawigatosanipun. Lan perlu diaturaken bilih sak paripurnanipun bojana Ekaristi kawontenaken ramah tamah ugi temu alumni SMP Kanisius Kloku lan ugi para pengurus Gumathok mapan wonten ing Aula Aloysius wonten ing inggil menika. Bapak Ibu para kadang kang kinasih Gusti, wonten ing sonten menika ing samangke bojana Ekaristi ganti konselebran ing samangke wonten ing niki kasrat konselebran utama Romo Suryati Prayitno SI, lajeng Romo Iswara Hadi SI, Romo Iswahyudi PR, Romo Madyo Utomo SI, Romo Tribowo Saksono OSC, Romo Yohanes Wartoyo Winangun SJ, Romo Mates Mali CSSR, Romo Remigius Sila CSSR, Romo Erwin Wahyu CSSR, Romo Andri CSSR, Romo Joseph Buaninang CSSR, lan 13 Romo Enos Bulu Bali CSSR. Bapak Ibu, wonten ing sonten menika ugi sesarengan margi Romo Andreas Suhono Niti Prawiro samangke ugi wonten ujug ingkang kapisan kagem sukmanipun Bapak Angelus Hadi Tanuwiryo ingkang 100 dinten kapengker kapundhut Gusti. Panyuwunan saking keluarga Dr. Endri Sumampau Jakarta. Ingkang kaping kalih untuk Enrico Johannes Susanto Karloen berulang tahun yang ke-11, namun sejak umur 5 tahun hilang dari rumah. Semoga Tuhan selalu memeluk dan lindungi Enrico Johannes Susanto Karloen dan memberikan mujizat bisa kembali pulang kepada mamahnya. Pemohon Ibu Angela Jakarta. Ingkang kaping 3 untuk Bapak Taming Wiryawan yang berangkat ke Singapura untuk operasi tumor usus. Semoga berjalan lancar dan cepat sembuh. Pemohon keluarga Bapak Taming Wiryawan. Ingkang kaping sekawan, mohon rahmat kesehatan dan usia panjang untuk seorang ibu yang hari ini berulang tahun ke-66. Nah, menika panyuwun boten wonten saking sinten, nanging monggo ingkang berulang tahun ke-66 kita rayakan bersama kalian Romo Andreas. Ingkang kaping gangsal, mohon rahmat kesehatan lan panjang yuswa kagem Romo Adolfus Suratmo ingkang ing dinten menika ambal warsa ingkang kaping 50. Romo Suratmo menika Romo Paroki Klepu. Bapak Ibu, para kadang lan para putra ingkang kinasih ing Gusti, sumangga kita sami nyawisaken manah nampi rawuh dalem Gusti kanthi kidung pambuka Memujiya Pangeran. Suci. Wonten. Pripun kabaripun sedayanipun? Para sederek, sesarengan kita sedaya sesarengan Ekaristi mahargya gangsal windu gesang mabiara sederek kita Romo Andreas Suwono Niti Prawiro CSSR. Kita atur panuwun kagem Gusti kang sampun paring sedaya kegiatan bagian kagem kita sedaya lan ugi kagem Romo Suwono, lan sesarengan kita ngaturaken ketuwung ati amrih bisa pantes anggen kita padha nderek bujana kurban menika. Kawula ngakeni ing ngarsaning Allah ingkang Maha Kuwasa tuwin para sederek sedaya bilih kawula ampun nyelonengi dosa srana gagasan, tetembungan, tindak tanduk tuwin margi nglampahaken kewajiban, awit saking lepat kawula, saking lepat kawula, saking atining lepat kawula. Para kawula nyuwun ing ngarsanipun Ibu Dunya Maria, para malaikat tuwin para suci sarta sedaya nyuwunaken ngarsaning Allah Pangeran kawula. Muga Allah kang Maha Kuwasa kersa paring palinirma lan pangapurane dosa sarta nuntun marang urip langgeng. Amin. Supawi sami munjuk. Gusti Allah ingkang Maha Asih, kawula ngaturaken panuwun ing ngarsa dalem krana nugraha kawilujengan ingkang sampun Gusti paringaken dumateng kawula. Kawula ugi ngaturaken panuwun awit ing sonten menika kawula saged mengeti lan ngriyayaken sawantasa taun anggen kawula gesang mabiara dados pangen dalem. Maneka warni perkawis lan tantanganipun agesang sampun kawula lampahi, saengga dadosaken tambahing kiat iman lan kapitadosan kawula saha dadosaken kasetyan kawula nanggapi lan nindakaken timbalan dalem lelati kados dene para rasul. Mugi sanakadang mitra pitepangan kanca-kanca biara ingkang tansah paring degungan kangge kawula nampi nugraha kasehatan lan kawilujengan. Menika kawula Gusti, kawula pasrahaken jiwa tuwin raga kawula sawetahipun ing ngarsa dalem. Mugi Gusti Allah piyambak ingkang makarya ing diri kawula sangga saged dados berkah kangge sesami ing madyaning masyarakat lan pasamuan suci dalem ing donya menika, lantaran Sri Yesus Kristus Putra dalem Pangeran kawula ingkang kaliyan Yang Rama nunggil ing Yang Putra Roh Suci gesang tuwin mengku keprabon jumeneng Allah ing saklami laminipun. Amin. Waosan kapetik saking lelampahanipun para rasul. Ing nalika semono, Rasul Petrus banjur jumeneng ana ing satengahing para sedulur kang lagi padha mlumpuk. Cacahe watara 120 sarta ngandika. He para sedulur, pangandika ing kitab suci kang kalairake dening Sang Roh Suci lumantar Sang Prabu Daud iku dudu kayektenan, yaiku bab kang nyekel Gusti Yesus. Maune iku klebu ketung ana ing golonganku kabeh sarta melu nindakake bubuhan lelaki iki. Yudas iku wis tuku palemahan sarana opahe pialane, banjur tiba krungkep wetenge bedah nganti jeroane metu kabeh. Bab iku kasumurupan ing wong sak Yerusalem kabeh. Mulane palemahan mau banjur diarani nganggo basane wong-wong mau dhewe, Hakal Dama, tegese tanah getih. Sebab ing kitab Mazmur ana kang tinulis mangkene: Pemahane dadosa suwung sampun ngantos wonten ingkang nenggeni, sarta kalunggahanipun kapendheta dening tiyang sanes. Awit saka iku panunggalane kang tansah kekumpulan karo aku kabeh sakjroning Gusti Yesus tetunggilan karo aku iku, yaiku wiwit saka pambaptise Nabi Yohanan nganti tekan ing dina sumekane Gusti Yesus menyang ing swarga. Wilar aku kabeh ana siji kang diwuwuhake marang kita supaya melu dadi seksi bab wungune. Wong-wong banjur ngusulake wong loro, Yusuf kang aran Barsabas lan kang uga karan Yustus, tuwin Matias. Kabeh nuli padha ndedonga lan ngunjuk. Duh Gusti, paduka ingkang nguningani manahipun sedaya tiyang, mugi kersa paring pitedah tiyang kalih menika pundi ingkang paduka pilih supados nampi kalenggahan lelados, inggih menika kalenggahan rasul ingkang katilar dening Yudas ingkang sampun dumawah ing panggenan ingkang sakmestinipun tumrap piyambakipun menika. Banjur padha diundi satemah kang kena Matias. Iku nuli kagolongake para rasul 11. Mekaten sabda dalem Gusti. Oh, Kadian Injil Suci anggitane Santo Yohanes. Ya, aku iki pangon kang utama. Pangon kang utama iku ngetohake nyawane kanggo wedhus-wedhuse. Nanging mungguh buruh kang dudu pangon sarta dudu kang duwe wedhus-wedhuse iku dhewe. Semono weruh ana asu ajag teka, wedhuse ditinggal mlayu. Temah asu ajag iku nubruki lan buyarake wedhuse. Anggone lumayu iku jularan mung buruh lan ora dumati marang wedhus-wedhuse iku. Aku iki pangon kang utama sarta aku niteni kang dadi wedhus-wedhusku lan wedhus-wedhusku padha wanoh marang aku kaya dene Sang Rama anggone tepang marang aku sarta aku manut marang Sang Rama sarta aku ngetohake nyawaku kanggo wedhus-wedhusku. Aku isih duwe wedhus liyane maneh kang ora saka ing kandhang dhewe. Wedhus-wedhus iku iya perlu tak giring uga lan bakal padha ngrungokake swaraku sarta bakal dadi pepantan siji, pangon siji. Sing Rama ngasihi aku jalaran aku ngulurake nyawaku supaya dak tampani maneh. Ora ana wong siji bae kang ngrebut nyawaku, nanging tak ulungake miturut sakarepku dhewe. Aku kuwasa ngulungake lan kuwasa ngukup maneh. Dawuh iki kang dak tampa saka Ramaku. Rahayu wong kang uripe selaras karo sabda dalem lan ngugemi dawuh-dawuh dalem. Kula aturi Rama Mali ugi sekalian samangke wonten ing homili sonten menika. Gusti pangonku sejati, aku tanpa kau kapiran. Panjenengane mapanke aneng ora ora ombo kang ijo suketira ring banyu aku pinuntun kule seger jiwa kula. Pinuntun ring dalan becik kang penerang wetas manyo liwat peteng upamane ora wedi mring kaya. Awit Gusti sajiwa dekat kota dalem Gus iku. Siap. Ketemu baik ya baik, kalau enggak ya juga enggak ya. Baik, saya diminta berkhotbah, namun sebelum berkhotbah menurut Romo Ande, beliau akan menyanyikan tembang dari Mazmur 23. Tapi ternyata tadi yang nyanyi bukan Romo Ande gitu ya. Saya jadi mau bertanya pada Romo Ande, benar ya tadi teksnya Mazmur 23 ya. Mazmur 23 adalah Mazmur yang berkisah mengenai Daud yang merasa kasih sayang Allah itu begitu melimpah pada dia. Daud adalah seorang raja yang berhasil dan dia betul-betul berhasil juga mempersatukan 12 suku itu menjadi satu kerajaan, dan konon kerajaannya itu jauh lebih besar daripada bangsa Israel atau negara Israel yang sekarang ini. Mazmur 23 ini sebagai bahan untuk khotbah. Saya menduga Romo Ande juga mau seperti Daud mensyukuri rahmat Tuhan, menyadari bahwa Tuhan ada dan Tuhan memberikan kasih setia kepadanya. Tapi sekali lagi beliau sama seperti Daud, menemukan Tuhan, kebaikan Tuhan pada akhir hidupnya. Dan itu yang mau disyukurinya bersama dengan kita pada saat ini, pada sore hari ini. Bahwa Allah demikian mencintai kita, Allah tetap mencintai kita dan bahkan menggunakan kita untuk menjadi alat pewartaannya. Itu yang ingin disampaikan kepada kita oleh Romo Ande dari tembang Mazmur 23 tadi itu. Tapi saya menulis kata pengantar untuk buku kenang-kenangan yang ditulis oleh beliau. Beliau mengungkapkan dirinya, perjalanan hidupnya sebagai murid Rasul Paulus atau seperti Paulus. Paulus adalah seorang rasul yang besar. Namun sebelum menjadi rasul yang besar itu, dia adalah seorang tokoh yang membunuh orang-orang Kristen zaman itu. Tapi kemudian dalam perjalanan ke Damsyik, dia ditangkap oleh Tuhan dan kemudian membutakan matanya dan kemudian menjadi rasul besar. Di sana Romo Ande mengungkapkan perjalanan hidupnya ibarat Paulus yang pergi ke Korintus, ke Filipi, ke Efesus dan berjumpa dengan umat di sana untuk kemudian mewartakan Injil. Romo Ande mengibaratkan diri dengan Paulus yang juga ke Sumba untuk merantau untuk mewartakan Injil. Banyak hal yang beliau kerjakan di Sumba, ya, antara lain membangun bulog, menyadarkan pencuri, khususnya dari sukunya saya, suku Sumba, suku Kodi itu, dan sukunya Romo Enos, itu banyak pencurinya. Dan beliau itu, Romo Ande banyak ngapusinya gitu. Dia bilang, saya tahu itu kamu mencuri, padahal nggak pernah tahu bahwa orang mencuri, tapi gertak-gertakan. Lalu nanti dari orang itu, loh teman saya Romo, jadi siapa kamu? Kan mirip mukamu. Muka aja orang sumpah yang mirip-mirip bodoh ya. Nanti mengakui temannya yang mencuri, gitu ya. Pewartaan kadang-kadang juga macam begitu. Dan Romo Ande berjuang untuk mewartakan Injil di Pulau Sumba. Sehingga lalu saya berkesimpulan bahwa panggilan Tuhan itu misterius, tetapi sekaligus juga manusiawi. Misterinya panggilan Allah itu adalah bahwa Allah memanggil kita itu ya kita tidak tahu begitu. Dalam bahasa Jerman diungkapkan kira-kira begini, Allah itu mampu menulis lurus di garis yang miring. Mengapa saya menganggap bahwa itu misterius? Itu kalau melihat kehidupan Romo Ande. Beliau itu seorang sebelum masuk jadi pastor, jadi Romo, dan tampangnya dulu tuh galak. Tadi Romo Isworo waktu kita pare-pare dari sana ke sini prosesi, dia bilang pada saya, Romo Ande itu dulu ketua misdinarnya saya, Beteni. Wajahnya wah nggak karuan-karuan kalau sudah marah gitu ya. Ya saya bilang masih wajah mau kelepu ya kayak begitulah gitu ya. Wajah nggak ada senyumnya kalau sudah marah, ya kan? Tapi itulah perjalanan kita. Allah memanggil orang-orang yang macam itulah. Allah mampu menggunakan orang-orang yang di mata kita itu Allah ini apa salah pilih atau benar pilihannya. Itulah kemisteriusan dari panggilan itu. Setiap kami yang hadir di depan ini, para Romo, mempunyai sejarah panggilannya sendiri-sendiri yang juga misterius. Romo Is dulu ganteng, ya. Sekarang masih tampaknya sedikit ganteng-ganteng lah ya. Banyak pacarnya, tapi semua ditinggalkan demi panggilan Tuhan. Ya. Itulah misterius. Kalau saya kebalikan dari Romo Is, nggak ada cewek yang mau, ya wes lah, jadi Romo wes. Itu juga misterius ya kan? Tapi saya tahu setelah saya masuk itu banyak yang nangis. Nangis menyesal, kok jadi Romo ya, mau masuk seminari. Ayo, berarti ada yang juga menangisi saya, mencintai saya. Tapi itulah misteriusnya. Panggilan kami, panggilan kita misterius. Itu yang pertama. Yang kedua, di sisi lain panggilan kita juga itu manusiawi. Manusiawi itu artinya bahwa Allah memanggil kita dalam cara-cara yang kita kenal sebagai seorang pribadi manusia. Romo Ande mau menjadi imam itu juga dengan cara yang manusiawi. Kalau saya tidak salah membaca dari bukunya, beliau bersaksi dia dipilih jadi ketua minggu panggilan ya Mas ya, ketua minggu panggilan di Klepu. Lalu dengan itu dia kontak romo-romonya, kontak suster-susternya untuk ke Klepu mempromosikan biaranya. Dilalah dia datang ke CSSR, ke Romo Willy. Lalu Romo Willy pikir, wah ini calon saya. Dia langsung bilang, baik besok nanti kalau kamu mau ke Sumba, datang ke sini ya, ambil tiket ke Sumba, tahun perkenalan. Romo Ande kaget, tapi dalam kekagetannya manut, ikut saja. Itulah yang saya bilang dia manusiawi, artinya ya yang menyentuh kehidupan kita dan membiarkan kita itu ya manut gitu, mengikuti apa yang dibisikkan oleh Tuhan, entah lewat orang-orang di sekitar kita ataupun lewat pengalaman hidup kita itu. Bapak, Ibu, saudara-saudariku yang terkasih dalam Kristus, hari ini kita berkumpul untuk merayakan 40 tahun hidup menurut Romo tadi itu profesi ya, 40 tahun Romo Ande membahasakan hidup membiara, apapun namanya. Tetapi kita ingin merayakan, ingin ya, bersyukur kepada Tuhan atas panggilan yang dialami oleh Romo Ande yang juga banyak berkarya lewat kehidupannya sendiri itu. Bagi saya, kita merayakan itu berarti juga kita ingin, apa ya bahasa Jawa, ngalap berkat ya. Kita ingin juga menerima berkat dari Romo Ande. Kita ingin belajar dari beliau. Apa yang bisa kita pelajari? Menurut hemat saya, yang pertama adalah kita menyadari bahwa setiap kita ini dipanggil oleh Tuhan untuk menimba kekuatan kasih dari Allah itu sendiri. Karena itu, pesan bagi saya yang sungguh kuat yang dapat kita tarik dari kehidupan Romo Ande. Berhentilah ngelmu. Karena ngelmu itu, Romo Ande sudah menyatakannya, itu membuat otak kita itu tidak jalan. Edan, itu Romo Ande juga edan. Betul. Sudah berikut, biasanya orang yang ilmu itu tidak mandi kan? Benar itu, saya mengalami waktu saya frater bersama beliau. Romo Ande itu nggak adus, nggak mandi, mambunya aduh gitu. Tapi saya heran kok mambu, tapi banyak yang ngantri ya. Jadi pesannya sangat kuat. Ngelmu sejati itu menurut saya adalah kita ngelmu pada Tuhan itu sendiri. Kita belajar dari Dia, kita berguru kepada Dia untuk dapat merasakan kasihnya kepada kita. Romo Ande itu juga setelah menjadi Romo itu masih tetap ngelmu. Karena itu juga jarang mandi, iya. Baru setelah beliau mengalami sakit-sakit yang membuat dia susah lagi untuk bergerak, beliau menjadi sadar. Ilmu sejati adalah berserah diri akhirnya kepada Gusti Yesus. Dan itu yang ingin kita belajar dari beliau yang pertama, ya. Amin. Yang kedua, yaitu menjadi orang yang berguna, orang yang berharga. Dan itu ditunjukkan oleh Romo Ande. Dia bagi kami sangat berguna, sangat Islam, ketekan gitu. Jadi beliau mau mengubah dirinya menjadi seorang yang betul-betul ia menjadi pelaksana, menjadi seperti Paulus, pewarta Injil yang sejati. Banyak kreativitas yang beliau buat di Sumba. Antara lain, nanti bisa dibaca di buku itu, beliau bertani, mengajari umat untuk mandiri. Semalam saya ke kamar, beliau masih cerita di salah satu stasi di paroki Kodi di Hobakaripit, mereka ingin membangun gerejanya, tapi baru fondasi, lama nggak terbangun. Lalu dia tanya, apa yang kurang? Oh, banyak kurangnya. Lalu dia bilang, baik, sekarang saya minta tiap orang itu menanam satu biji jagung ya Mas ya, jagung, lalu hasil dari itu oper ke saya. Dan betul, dari hasil semua jagung yang terkumpul, jadilah dia bangun gereja secara mandiri. Artinya bagi saya, kreativitas macam itu memberikan kepadanya satu wawasan, satu gagasan baru tentang pastoral. Jadi pastoral di antara orang miskin itu adalah bahwa memang kita berkarya dari dan untuk orang miskin itu sendiri. Kita tidak bisa minta-minta kepada siapapun. Yang ketiga bagi saya, yang kita dapat belajar dari Romo Ande adalah akhirnya pasrah diri kepada Tuhan. Pasrah itu berarti apa ya? Pasrah apa ya kalau bahasa Jawanya? Monggo semeleh gitu. Benar ya? Semeleh itu berarti orang yang akhirnya mempercayakan seluruh kehidupannya kepada penyelenggaraan Tuhan. Mungkin dia atau Romo Ande ini, kalau Bapak Ibu membaca buku dari Kubler-Ross itu, dia menulis 5 tahap proses dying, proses mati, dan proses terakhir itu proses pasrah. Mungkin Romo Ande sedang pasrah ya, untuk mati yang baik kan begitu. Tapi di dalam buku beliau menulis begini, Paulus, bagaimana Mas? Paulus sabar dulu, saya menunda ke Roma gitu. Lalu saya komentar di situ, karena Paulus ke Roma itu untuk terakhir kalinya, kemudian mati di Roma ya kan, mati sebagai martir. Lalu saya komentar di situ, ah kowe koyo Paulus tenanan, pergi ke Roma mati jadi martir. Wes lah mati di Wisma Sang Penebus wes ayam lah gitu. Kan ada kubur dekat-dekat situ, tinggal gali buang dia selesai udah kan. Pura-pura nangis, itu mah nangis opo. Ya jadi kepasrahan itu membuat orang itu betul akhirnya menyadari diri bahwa kehidupannya itu dibimbing oleh Tuhan. Dan itu dialami oleh Romo Ande. Saya pikir sudah berapa tahun ya, 6-7 tahun ya, berbaring di atas tempat tidur. Tadi juga sebelum datang ke sini saya dibisikin oleh Romo Rektor saya, Romo Enos, itu tadi muntah di jalan. Saya bilang itu nggak apa-apalah, dia biasa muntah. Gitu. Itu mungkin hasil dari preman kali ya. Ya kan, teori tabur tuai ya kan, siapa menabur angin menuai badai kan. Dulu premannya wah jago tenanan, berguru tuh sampai ke Purworejo, Gombong, mana lagi, Jawa Timur, Banten, oh segala jurusan itu dilakoni gitu ya. Sampai-sampai waktu dia pernah pulang dari Manado itu pulang perutnya kelilit naga laut, ular laut menurut dia. Mencret itu sampai 4 hari. Kalau saya bilang, wes saya kasih kamu perminyakan, jangan. Ternyata hidup lagi gitu. Tapi memang beliau punya nyawa cadangan yang banyak. Di Sumba dulu tugas pertama di Padadita dia pernah kena stroke sampai miring-miring, perot lah gitu yang benar. Pokoknya miring ini, jadi lurus. Dapat berikut lagi dia kasih retret di mana di tempat kami di Kaliori. Pulang dari sana juga dilarikan dengan ambulans dari sana bawa ke panti rapi. Juga sama, tidak, ini tadi bengkok kanan ya, sekarang bengkok kiri lagi. Jadi sempurna bengkoknya gitu. Tapi lolos juga gitu. Jalannya sudah, omong kita sudah susah kita tangkap. Gitu. Ya, tapi itulah kehidupan kita. Kuncinya bagi saya akhirnya, kalau orang pasrah, dia akan dibebaskan oleh Tuhan. Amin ya. Karena itu ibu-ibu pasrahlah kepada suami. Ibu-ibu ini kan banyak resepnya. Ini kalau saya khotbah agak panjang nggak apa-apa ya Romo ya, nggak apa-apa. Ini tadi baru 5 menitan. Karena ibu-ibu tuh banyak resehnya sekarang. Ngakunya sayang suami, nyatanya dompetnya yang disayangi. Ya kan? Ada uang abang disayang, tak ada uang abang tidur di pos ronda. Pura-pura pakai balsem lah, mau dikeloni suami, mas ini aku lagi masuk angin gitu. Tapi kalau begitu dikasih uang, parfuman, itu berarti ngajak, ayo mas. Gitu. Jangan ya, jangan mengukur cinta itu dengan uang. Yang kedua, jangan flexing. Ngerti orang flexing? Orang ngerti? Deso tenan iki. Flexing pamer loh. Pamer harta. Kalau punya cincin seperti saya gitu, kipasnya saya kiris. Nah, jangan ya. Hidup yang sederhana ya, seperti ditunjukkan Romo Ande. Romo Ande itu betul hidup sederhana. Dan yang terakhir adalah hidup yang penuh kasih, penuh cinta. Itu juga yang beliau ajarkan kepada kami ya. Hidup penuh cinta. Beliau yang saya maksudkan Romo Ande ini. Hidup penuh cinta adalah hidup yang menerima seseorang dalam kehidupan apa adanya, bukan ada apanya, bukan. Artinya kita menerima orang dalam kehidupan dengan tulus ikhlas. Amin. Cukup ya khotbahnya. Sampun? Tenane. Baik, kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada Matur nuwun sanget Romo Matius Mali. Para sedherek kinasih, ayo padha nganyarake janji baptis kita kanthi sembayang kawula pitados. Kawula pitados ing Allah Rama sing Maha Kuwasa ingkang nitahaken bumi langit saha ing Gusti Yesus Kristus Putra dalem ontang-anting Pangeran kawula ingkang kagarba dening kuwasaning Hyang Roh Suci miyos saking Ibu Kenya Maria ingkang nandhang kasangsara nalika nemen Pontius Pilatus saha kapendhang seda sarta kasareaken tedhak dhateng papan awakipun tigang dintenipun wungu saking seda mekrat dhateng neraka pinarak dhateng dalem Allah Rama Maha Kuwasa saking ngriku badhe rawuh ngadili para tiyang gesang utawi pejah. Kawula pitados yang Roh Suci pasamuwun ingkang suci lan panunggaling para suci pangapunten dosa tangining badan saha gesang langgeng. Amin. Gusti ngendika, aku iki pangon kang utama sarta aku niteni kang dadi wedhus-wedhusku. Lan wedhus-wedhusku padha wanuh marang aku. Kaya dene Sang Rama anggone tepang marang aku, sarta aku wanuh marang Sang Rama. Kanthi kapitadosan menika keparenga kawula ngunjukaken atur panuwun lan panyuwunan kawula ing ngarsa dalem Sang Rama. Gusti nimbali para imam dados pangen kawula ing donya menika. Para pangen kawula menika ingkang dados tuladha lan nuntun kawula manggihaken gesang lan katentreman ingkang sejati. Sumangga sami munjuk sembah nuwun punjuking Gusti. Gusti sampun nimbali para pemimpin bangsa Indonesia ingkang ngayahi tugas lan tanggung jawabipun. Mugi para pemimpin menika saged dados pemimpin ingkang ngatosaken kesejahteraan lan katentremaning bangsa Indonesia. Sumangga sami munjuk. Sembah nuwun kunjung Gusti. Suwargi Bapak Yohanes Jemangin lan Suwargi Simbok Monica Saiteng dados seksi anggenipun Romo Andreas Suwono Niti Prawiro CSSR nampi timbalan dalem gesang membiara minangka pangen ing donya menika. Sakmenika Bapak Yohanes Jemangin lan Simbok Monica Saiteng sampun nampi nugroho gesang lan katentreman ingkang sejati ing swarga. Sumangga sami munjuk. Sembah nuwun kunjung Gusti. Kangge kita sedaya ingkang sami manunggal ing bujana Ekaristi mengeti 80 taun gesang membiara Romo Andreas Suwono Niti Prawiro CSSR. Mugi Gusti Yesus Sang Pangen sejati paring nugroho kesehatan, kerukunan lan katentremaning manah kawula piyambak-piyambak. Kawula nyuwun Gusti mugi ampun kawula. Gusti Yesus Sang Tabib sejati, kawula nyuwun pitulungan dalem paring nugroho kasarasan kangge sederek kawula Dani Artiadi Sudarsono, putranipun Ibu Wiryanto. Mugi krana pambudidaya pengobatan wonten ing Singapura manggihaken srana kesarasan saking sedaya panandhangipun. Kawula nyuwun. Gusti mugi nyembataken panyuwun kawula. Gusti, kawula ngaturaken panuwun awit paring pangen ing Paroki Santo Petrus lan Paulus Klepu. Secara mirunggan ing dinten menika Romo Adolfus Suratmo Atmo Martoyo PR mengeti tanggap warsa kaping 50 taun gesang ing donya menika. Mugi Gusti paring nugroho kesehatan, kabegjan lan kesejahteraan layak terus ing batos saged dados pangen kawula ing Paroki Santo Petrus lan Paulus menika. Kawula nyuwun. Gusti mugi nyembataken panyuwun. Monggo sami wening sawetawis ngaturaken panyuwunan pribadi kita. Kawula nyuwun. Gusti mugi nyembadana panyuwun kawula. Gusti Yesus Sang Pangen sejati ingkang miwiti sedaya pakaryan sae menika, mugi Gusti piyambak ingkang ngrampungaken. Kawula nglenggana bilih kawula namung titak sawantak. Mila kawula pasrahaken sedaya atur panuwun lan panyuwunan kawula menika ing ngarsa dalem lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Thank you. Padha nyinyuwuna para sedulur amrih caosan iki pantes tinampi dening Allah Rama kang Maha Kuwasa. Mugi caosan lantaran astanipun Rama Imam katampi ing Gusti asma dalem amrih migunanana kita kawula sedaya saha pasamuan dalem. Padha nyinyuwuna para sedulur amrih caosan iki pantes tinampi dening Allah ing Maha Kuwasa. Sareng roti lan anggur sangsara seda saha wungu dalem Sang Kristus, kawula unjukaken sedaya pakaryan ingkang sampun kawula tindakaken lan sedaya pakaryan ingkang badhe kawula tindakaken ingkang badhe datang. Mugi dados berkah tumraping gesang kawula lan pasamuan suci dalem lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Gusti manunggala kaliyan kula sadaya padha tumenga ing aluhur sampun tumenga ing Gusti. Ayo padha munjuk sembah nuwun konjuk ing Allah. Mila pantes lan prayogi, mila pantes lan prayogi tuwin asung rahayu kawula wonten ing pundi-pundi tansah munjuk sembah nuwun ing ngarsa dalem Gusti Rama ingkang Maha Suci lantaran Sri Yesus Kristus Putra dalem kinasih. Panjenenganipun menika Sang Sabda lantaranipun samukawis kinarya panjenenganipun menika ingkang dipun utus jumeneng pamarta tuwin panebus kawula. Panjenenganipun sampun manjalma saking kuwasa dalem Yang Roh Suci miyos saking Ibu Kenya. Amrih sageda nglaksanani karsa dalem ngempalaken kawula dados umat suci. Panjenenganipun rela nandhang sangsara pinantek ing pamentangan supados saged natas lengguning pejah sarta babar gesang enggal. Pamila sesarengan kalian para malaikat tuwin sagung para suci kawula sami martosaken kamulyan dalem lan tanpa kendhat sesarengan memuji. Tuhu suci sarta jumeneng sumbering sadaya sucian ingkang menika panyuwun kawula mugi karsa neksaken menika dadi berkahing Roh Dalem amrih Roh Salwa Dalem Roh Dalem kawula Yesus Kristus. Gusti Yesus nalika badhe pasrah sangsara saking kersa dalem pribadi mundhut roti sarta munjuk sembah nuwun, roti dipun cuwil-cuwil dipun paringaken dhateng para murid kalian ngendika, padha tampanono iki lan padha dipangan, awit iki saliraku, saliraku ingkang dikorbanake kanggo nglabuhi kowe. Makaten ugi badha bojana Gusti Yesus mundhut tuwung sarta mundhut sembah nuwun malih, tuwung dipun paringaken dhateng para murid kaliyan ngendika, tampanono iki lan padha diombe, awit tuwung iki isi rahku, rahing perjanjian anyar sarta langgeng, rah kang dituntasake kanggo nglabuhi kowe lan kabeh minangka pangapuraning dosa. Iki padha tindakno kanggo ngeling-eling marang aku. Gusti sampun marengaken kawula sami sowan ibadah wonten ing mriki. Kejawi menika kawula sami nyuwun mugi kawula ingkang sami nderek manunggil ing slira rah dalem Sang Kristus dipun kempalno dados umat dalem dening Yang Roh Suci. Duh Gusti kawula aturi berkahi pasangan dalem ingkang sumebaring salumahing bumi. Kepareng kawula sami mindak-mindak tresna manggil kalian Santo Bapa Fransiskus, Saha Romo Uskup Robertus, tuwin para imam, diakon, rohaniwan lan sedaya ingkang martosaken sabda dalem. Mugi kersa welase ugi sanes sedherek kawula ingkang sampun sami tinimbalan kanthi pangajeng-ajeng badhe gesang malih saha sedaya kemawon ingkang sampun sami kapundhut kanthi sekawelasan dalem mugi katampiya ing sunaring pepadang dalem. Keparenga sami ngaso kanthi tentrem wonten ing pangayunan dalem. Panyuwun kawula mugi Gusti kersa paring kawelasan dhateng kawula supados saged pantes derek ngraosaken gesang langgeng sarta memuji tuwin ngaluraken Gusti sareng kaliyan Ibu Kenya Maria Ibuning Allah, Santo Yusuf garwa dalem, para rasul tuwin para suci sedaya ingkang wiwit kina mila kinasih ing Gusti lantaran Sri Yesus Kristus Putra dalem. Iki lantaran Sang Kristus sareng kaliyan Sang Kristus nunggil ing Sang Kristus tuwin manunggaling Yang Roh Suci sagung pakurmatan tuwin kamulyan bonjol ngarsa dalem Allah Yang Rama ingkang Maha Kuwasa ing saklami-laminipun. Amin. Awit saking piwulang dalem Gusti kawula kepareng muncul. Gusti Yesus Kristus, sampeyan dalem sampun nate ngendika dhateng para rasul, "Kowe padha tak tinggali tentrem lan katentremanku tak paringke kowe." Sampun ngantos mreksani dosa kawula, nanging kawula aturi penggalih pitados pasamuwan dalem saha wontena danganing panung penggalih pasamuwan dalem tansah pinaringana tentrem lan rukun laras sakaliyan karsa dalem. Gusti ingkang gesang tuwin mengku keprabon ing sak lami-laminipun. Amin. Katentreman dalem tansah manunggala. Para sedulur kinasih, Gusti Yesus ngendika, "Aku iki roti kang tumurun saka swarga, sing sapa mangan roti iki bakal urip ing saklawase." Rahayu kang tinimbalen dereng pujana dalem. Amen. Kita sembahyang sembah bekti kawula Dewi Maria Pangeran Wiling panjenengan dalem sami sawetos saking inti piyambak saha dalam Yesus. Dewi Maria ibuning Allah kawula tiyang dosa sami jamin. Sembah bekti kawula Dewi Maria Pangeran Wiling panjenengan dalem sami-sami wanita santi pinuji piyambak saha pinuji ing dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibuning Allah kawula tiyang dosa dalem sami. Suwawi sami munjuk Gusti Allah sumbering kawilujengan kawula, kawula tansah siap siaga nampi dawuh timbalan dalem dados pangen wonten ing donya menika. Mugi Sang Roh Suci nuntun lampah gesang kawula lan paring daya kegiatan semangat ing gesang anggen kawula ngudi kawilujengan ingkang sejati lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Matur nuwun, terima kasih kepada seluruh hadirin yang kami hormati. Saya mewakili panitia agak terkejut, tidak menduga yang hadir sampai tidak kelihatan. Halus. Jadi nanti kita mohon maaf atas pelayanannya yang kurang bagus, tempat duduknya seadanya, karena ini sudah paling baik yang kami punya, yang kami persembahkan kepada saudara yang kami banggakan bernama Pater Andre. Pater Andre itu Romo Andreas. Kalau di sini kondangnya Romo Mintul. Jadi saya akan mengumumkan ini karena situasi dan kondisi ini tadi menghitungnya kolekte tidak selesai saking banyaknya. Jadi saya laporkan ini untuk SD Kanisius mendapat persembahan sebanyak 4 juta sekian, tidak selesai menghitungnya untuk SD karena anak SD, jadi hitungnya agak repot. Terus untuk Sendang Jatiningsih mendapatkan kolekte 5 juta 800 dan untuk ini belum selesai, 5.822.500. Boleh silakan tepuk. Romo-romo ini karena di sini jarang mendapat kolekte sekian banyak, jadi belum selesai dibacakan sudah tepuk tangan. Romo manis ya. Stipendium buat Romo nanti disediakan di aula, ngambil sendiri-sendiri. Bapak, Ibu, dan saudara sekalian yang terkasih dalam Kristus, kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh pastor yang hadir di sini, yang baik yang mendaftarkan diri maupun yang dipaksa oleh Romo Andre. Kami bangga sekali baru pertama kali ini di altar yang sempit ini penuh dengan romo-romo yang gemuk-gemuk. Artinya romo itu makhluk-makhluk yang bahagia, kecuali Romo Andre tidak bahagia, tempatnya paling lebar tapi duduknya paling sempit. Juga kami ucapkan pada Tuhan Yang Maha Esa atas keselamatan kita dan kita masih dibolehkan untuk berkumpul di sini dalam keadaan sehat dan bahagia, meskipun dengan angin yang cukup kencang. Itu angin yang menyehatkan karena angin dari air Sungai Progo. Juga seluruh petugas liturgi Kor Lingkungan Dionysius Pingitan. Kenapa kornya dari Pingitan? Karena ibunya Romo Andre itu berasal dari lingkungan Dionysius. Itu permintaan Romo Andre. Kemudian kenapa pengrawitnya dari SD Kanisius? Karena SD-nya Romo itu sudah bubar. SD Ngapak 1 itu diganti SD Kanisius Ngapak 2. Artinya masih sama-sama Kanisius. Jadi kan kure SD ya, sapa ngerti ana sing kepengin dadi suster apa dadi romo gitu. Oke. Lajeng saya lagi matur nuwun dumateng Romo Yudono Suwondo yang tidak kelihatan di sini, yang tadi juga menyediakan diri untuk hadir, Romo Vikep Jogja Barat, meskipun undangannya sangat terlambat. Tadi saya undang baru jam 12 siang, saya mohon maaf. Jadi sekali lagi saya minta maaf pada Romo Yudono, mestinya paling awal adalah Romo Wondo, tapi saya lupa karena terlalu banyak tugas yang diberikan oleh Romo Andri kepada saya. Dari ngersi gamelan sampai menyiapkan nasi sampai nulis buku, yang edit saya Romo Mali bukunya. Ya, jadi ketikanya tulisannya Romo Mali saya tahu buruk dan baiknya. Saya yang edit. Kemudian juga para partisipan, terutama pada Ibu Jenny Irianto yang di Singapura, yang anaknya sedang menjalani cuci darah, mohon doanya. Ini kita punya saudara yang mengalami kurang sehat yang cukup lama, mohon doanya supaya si Dani putranya Ibu Jenny segera sembuh. Juga kepada Ibu Lani di Jakarta, kemudian Mas Paulus Sugito dari Paroki Klepu yang hari ini saya tidak tahu hadir apa enggak. Terima kasih kepada Polsek Moyudan, pemerintahan Kabupaten Kalurahan Sumberharum dan Pak Dukuh Jitar serta seluruh ketua lingkungan dari lingkungan Santa Ana, lingkungan Matius Sembuhan, lingkungan Yusuf Jitar, lingkungan Maria Jitar, lingkungan Teresia Alit Jitar, dan lingkungan Dionysius Pingitan. Terima kasih atas dukungan supportnya supaya acara ini berjalan lancar. Juga mungkin tadi ada yang bertanya-tanya, itu yang petugas persembahan kok tua-tua. Yaitu setua Romo Andre. Itu teman-temannya SMP dulu. Jadi teman-temannya SMP ingin berbahagia, ikut berbahagia dengan memberikan persembahan seperti itu dengan syarat tuku dewe. Jadi itu meskipun tua-tua tapi sembodo. Lajeng ingkang sangat penting yang hadir di sini, Romo-romo, adalah para baptisan tahun 1987. Itu sisanya masih ada. Saya hitung itu sekitar 30, tapi karena wong desa, biasanya kalau disuruh duduk di depan tidak mau, malu. Tapi tanpa kehadiran beliau-beliau, Jatiningsih ini tidak ada. Jadi dulu dibaptis di sini ada 133, termasuk bapak saya. Ini sisanya masih sekitar 30. Sekitar, karena saya juga nggak paham. Ini sudah almarhum atau masih hidup. Jadi matur nuwun dukungannya para sepuh, mugi rawuh panjenengan menambah semangat bagi orang-orang muda, terutama pengurus Jatiningsih, bahwa tanpa eksistensi Anda, tanpa Anda dibaptis di sini, mungkin Jatiningsih tidak ada. Lajeng ini saya punya tiga cerita, agak panjang juga, tentang Romo Andre yang memberi semangat yang luar biasa, yang belum pernah didengar oleh siapapun. Karena pengalaman ini hanya dengan saya, hanya dengan saya. Pertama kali ketika Romo punya ide membangun tanggul Sungai Progo di bawah itu. Mungkin pengurus juga sampai sekarang tidak tahu kalau di bawah itu ada tanggul yang dibangun Romo Andre. Itu panitianya hanya dua, saya sama Romo Andre, sama Pak Agus orang PU. Wah, Romo Andre, utang itu sama Pak Agus orang PU karena duit mau bangun tanggul. Wah, kurang ngerti, pokoknya dilakoni. Tiba-tiba ada alat berat di sana turun. Saya lupa tahunnya, tapi Romo Andre masih bisa jalan, masih sehat. Jadi di bawah itu sudah ada tiga tanggul yang biayanya juga tidak sedikit. Itu kehebatan Romo Andre yang menginspirasi saya dan teman-teman. Yang cerita yang kedua, ini adalah ketika pasturan Lepu akan dibangun. Suatu saat tiba-tiba Romo Andre telepon saya posisi di Jakarta. Kan jadinya layanan, kok krungu ini? Ya, tapi Romo kan lagi loro, rasah melu, ora, aku harus melu. Sing ngelokke tiket soto lah, sampai tiket itu saya harus berhitung, karena harus pulang pergi. Kalau tiket sudah dapat, tempat tidurnya mudah, di Jakarta banyak. Di sini kok kowe mati ya, padahal itu tanggal tua ini. Ya udah tak siapin ini. Sampai di panggung, Romo itu minta dapurnya Semar, itu ada fotonya di situ, di belakang itu, rumah itu. Saya tidak menduga Romo Andre itu punya ide nembang perahu layar. Padahal saya yakin Romo itu nggak usah masih gerabel-gerabel. Lagu itu dilelangkan. Kita lelang ke beliau. Saya masih bingung. Saya di panggung di belakangnya. Saya berperan sebagai Petro. Ya minta not lah. Ini yang tak lelang terus. Ayo lelang-lelang piye. Padahal itu saya bertanya serius karena saya tidak tahu. Terus nyuwun lagu perahu layar, selesai nyembang, ditawarkan, "Sopo sing arep bayari aku mau?" Pertama kali ada yang tanya, ada yang teriak, "Saya 10 juta." Terus ada yang berteriak, "Saya 15." Yang terakhir itu direkturnya Indofood, Mas Franky Welirang, "Saya 25." Di stop sama Romo Andre, sudah, nanti lagu yang kedua lebih mahal lagi saya, karena saya akan naik perahunya Nabi Nuh. Itu kalau ini bisa ya. Terus yang ketiga ini yang paling tragis. Romo itu hampir mati di depan saya. Itu berjuang untuk paroki itu juga. Suatu ketika Gumathok itu paguyuban kami, Romo, paguyuban umat Katolik dari Klepu. Itu yang memberi nama juga Romo Andri, Gumathok. Kita punya pengurusnya nanti hadir di sini. Suatu saat Gumathok itu menanam pohon jati di Gerpule belakangnya Kapel Santo Thomas. Itu tempatnya naik. Teman-teman sudah naik semua. Tinggal saya sama Romo Andre sama Bunu. Saya sudah mencegat supaya Romo tidak naik. Ketika teman-teman itu sudah di atas, kang, aku ora weruh dhuwur. Jadi aku piye? Aku surungan. Ketika naik, saya bisa mengatasi. Sampai di atas saya pusing, iki medune piye? Padahal jalannya itu tak carikan yang sulit supaya Romo itu malas ke atas. Angel mau iso, angel mau iso, tak suruh terus aja. Di atas tidak ada cerita. Cerita itu berkembang ketika sampai mau kembali. Romo itu bergulung di gerojokan air. Gerojokan air, air gerojok itu tidak ada jalan. Waduh, tak lihat Romo diam aja. Ini mati urip. Saya nyari kayu nggak dapat, kalau teriak-teriak minta tolong pasti geger. Nyari kayu itu maunya buat modal itu dari atas. Saya kalau itu saya apa, di kalau kayu tak angkat itu biar sebagainya bisa naik. Ternyata nggak ketemu. Akhirnya saya pakai kaki, Romo. Tak pancal-pancal gini, "Moh, Moh." Jawab, itu sekitar 2 menit itu. Mungkin nggak bernapas mungkin. 2 menit kemudian tak, ya nggak tahu dapatnya kepala apa udah, oh, saya sedapat dapatnya yang penting menyentuh. "Aku isih urip, Kang." Itu berjuang mau menanam pohon jati untuk paroki Blok. Ada 700 pohon ngomong, sekarang udah segitu-segitu itu. Kalau dijual nanti Romo Mali mau minta berapa, pilihan itu. Romo Estoto kalau mau membawa pengadilan juga boleh. Romo Estoto ini anggota Bumatok, Romo, karena dari Lebu. Romo Hadi juga anggota Bumatok. Sebenarnya masih banyak lagi yang ada berapa beliau-beliau dan saya kenal Romo Suryadi. Romo Suryadi itu karena bekas anak buah saya. Masuk awam dua anak buah Romo, betul. Romo Suryadi itu jadi wartawan 2 tahun. Jadi kalau tadi misa bahasa Jawanya legak-leguk, saya yang minta maaf karena beliau bisanya bahasa Perancis, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Jepang, bahasa Korea. Pokoknya saya ngadoh. Kalau bahasa Jawa memang seperti itu. Jadi begitu yang saya sampaikan. Mudah-mudahan cerita tentang Romo Andri ini juga menginspirasi siapapun generasi muda di Lepu. Jangan diambil kegendoannya, tapi ambillah semangatnya yang membara. Meskipun dalam keadaan sakit, beliau selalu WA saya, nelpon saya sehari minimal tiga kali, boleh ngomong berobat. Jadi masih ada ide-ide yang saya semayani. Yang ini untuk ulang tahun yang ke-50. "Aku wis ora urip, isih." Selalu ngotot, "Aku wis ora urip." Saya percaya 10 tahun lagi Romo Andre masih bisa misa di sini dengan kita, dengan kabar baru, dengan rumah doa yang beliau cita-citakan sudah lama dan sudah selesai berdiri. Mohon maaf pada kami, untuk nanti Bapak Ibu yang kondur silahkan melalui pintu sana dan melalui pintu sana. Untuk yang dilanjutkan dengan pertemuan alumni SMP dan pengurus Gumakrok, nanti di sana ada kaos dan buku, itu bukan gratis. Jadi julid Romo Andre itu umatnya diundang kon tuku kaos. Nah, di sana ada kaos satu 100 ribu, ukurannya L dan XL, hitam dan abu-abu. Bukunya yang penting ada ganti ongkos cetak sepantasnya. Matur nuwun rawuhipun, panyuwun kagem sedaya para Romo, langkung-langkung kagem keluarga Romo Andre secara pribadi saya minta maaf. Saya sudah mencoba sebaik-baiknya menjalankan amanah dari Romo Andre, menjalankan tugas. Ya, hasilnya seperti ini. Bapak Ibu dan saudara sekalian, nanti kalau kondur kepada undangan, Romo Andre sudah menyiapkan jajan sak pantes-pantesipun, mangke dipun tampi kanthi suko gambiro, yang mana menika makanan yang sangat mulia. Mangke konduripun. Kagem undangan ingkang sampun kula sebar ngajeng, wonten pintu mriku kula siapaken. Lajeng wonten mriku pintu mriku iku kula siapaken. Ewadene seandainya nanti kurang, karena saya tidak mengira tamunya akan sebanyak ini. Saya hanya menyiapkan, saya yakin tidak cukup. Mudah-mudahan nanti ada mukjizat lima roti dan dua ikan. Tapi Romo Andre seorang nggak lima roti dua ikan. Jadi saya minta maaf kalau nanti ada kurang. Sekali lagi saya mewakili Romo Andre dan keluarga minta maaf kalau nanti ada kekurangan apa yang disuguhkan Romo Andre. Tapi yang terpenting jangan lupa beli kaos dan bukunya. Itu yang paling penting. Kalau kekurangan pasti kurang. Makaten atur kula lan kagem para umat sedaya kula pangapunten kalau atur saya sangat panjang dan kepada romo-romo ini pasti juga sudah pegel. Saya minta maaf saya agak panjang, Romo, karena memang harus panjang. Sudah pegel, Romo Mali itu sudah pegel. Terima kasih, sugeng dalu, berkah dalem, Gusti tansah berkahi. Matur nuwun. Para sedherek, matur nuwun, sumangga kita sedaya nyuwun berkat saking Gusti. Gusti manunggal. Muga para sedulur pinerkahan dening Allah Yang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra, Tuhan Yang Roh Suci. Amin. Para sedulur kasih pahargyan Ekaristi wis paripurna. Ayo padha mundur kita diutus. Amin.